Yo tuku ora, yo tron-tron apa wae. Yo ke piro? Wis siap tantangan 5.000 dadi cilik iki. Gas, jare ndi teh? Kilo, cilik. Yo, tak iki kudune. Keren. Ora lah kilo iki. 5.000 dadi siji, go cilik iki. Gas ta. Lo jadi ele ra iso gratis. Ora iso gratis. Golek cilik siji. Ya, Siji anggone ra oleh. Siji. yo telu wae. Oleh. Yo ora curang ah. Lalu Siji. siji deh. Ayo. Bagus siji sih. Loro kene malah kita gambar ruang. Ah, jangan raban belit. Loro. Tepan lo gas iki iki. Itu. Aku yo lah telu. Oh, dan. Ini sak apa sebelum dan. Gagal gratis yo. Oh, jom. Dapat. Iki nek iso yo tuku neh kowe ya. Wedi. Apa dong? Ya, tepo. Ini diboli. Wah, piye ngene iki ya? Iki 10.000 yo kaget los aku kula iki ya. Ada papan. Mau sayang, kita habis siji yo. Aku ronge aku 1000 ya habis siji iki tambahin. Masa lu 5.000 dan? Ana iki untran-untran nek kausan ka. Ya aku 1000 iki. Kosong, gut gedut. Ngawur. Ya semut campur iku. Wis tandut kowe iki omongi. Ngambil gedut. Kudu ada tidur. Piro iki? Masih tidak harus gede. 6.000 total. 6.000 total bolo. Matur suwun. Ha iya. Ngono rene ra iso los ah. Pesertane yo ono bladilan sarungan. Wah. Iki mek nek piye karepe? Nah, Yang itu kowe yo kok mau tuh. Yo. Yo bener. Bener.